Urip mulya langgeng sawijining pesthi. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 16 Mei taun 2025 kapethik saka Injil Yohanes bab 14 ayat 1 tekan ayat 6. Wong Katulik Darbi pakulinan nyembayangake arwah sanak kadang kang wis tilar donya. Mbuh sacara pribadi, mbuh sacara geguyuban, kepara malah sacara sakramental. Kanthi sembayang iki, brayat mligine sarta pasamuan sumrambahi kejaba padha nyuwunake sih pangaksawa marang Gusti Allah widosa lan kaluputane swargi, ananging uga nyuwunake swarga langgeng. Saka kene rinunci pasduluran kang banget indah antara warga pasamuan kang isih tetirah ana donya kalawan warga pasamuan kang wis tilar donya. Sabtu dalem Gusti Yesus marang para murid ing waosan dina iki mujudake jaminan kacawisakene swarga langgeng mau. Aja gurih atimu, percaya marang Allah, percaya uga marang aku. Ing daleme ramaku akeh panggonan. Sebab aku tindak mrono saperlu nyawisake kanggo kowe, lan menawa aku wis budal mrono lan wis nyawisake papan kanggo kowe, aku bakal rawuh maneh lan nggawa kowe menyang papanku, supaya ing papan aku madunung, kowe uga madunung. Marga jaminan iki para murid kalebu para murid jaman saiki ora perlu goreh bab nangsip sakwise nyawa ninggal raga tembe. Roh wong pitaya lumaku tumuju warga senadyan mbok menawa isih ana pepalang lan prakara liya kang ngrerendheti lan ngebut-buti. Sauger wong tetep gandolan kapitayan mring Gusti Yesus sang dalaning kasunyatan jati, dheweke isih bisa darbi pangarep-arep kamulyan langgeng mau. Sauger wong pitaya mring daya kuwasa panebus dalem, dheweke isih pantes darbi pangarep-arep marang urip langgeng. Sauger kanthi tuhu nindakake dawuh-dawuh dalem Gusti, dheweke isih bisa darbi pangarep-arep mring kamulyan langgeng. Saking luput lan dosa bakal kaapura, sauger gelem ngakoni lan kanthi andhapasur nyuwun sih wilasa. Kupiya sanak kadang kang tinilar kanggo nyembayangake kanthi penuh ing kapitayan sarta kanggo nerusake perjuangan kang becik tansaya nglancarake laku sang sukma tumuju marang kamulyan langgeng. Lepaso parane jembaro kuburi. Para tresna pelem kinasih, aja goreh atimu rikala tinilar sedulur kinasih sowan Gusti. Kita ora katilar salawase sebab pati dudu pungkasaning urip ananging lawang tumuju kalanggengan. Tumrap wong Katulik, urip mulya langgeng mono sawijining pesthi kang gawe anteping ati. Ing urip kalanggengan, para pendherek dalam Gusti bakal nyawiji marang Gusti kang tresnani lan katresnani, uga marang sanak kadang kang tresnani lan katresnani. Mula saka iku, cecawis ngadepi pati dadi sawijining perkara kang banget piguna. Apa kang katindakake ana donya dadi sangu urip mulya langgeng. Suwawi sami munjuk kunjungan semua dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit sih tresna dalem ingkang boten negakaken kawula nandhang sangsara langgeng. Kawula pitados bilih krana lumampah ing sabda lan pitaya mring paduka badhe dumugi ing kamulyan langgeng. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuka samenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.